Mari kita mulai kajian kita. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa amadana bi asrarihi fid darain amin. Sayyidina Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa azwajihi wa auladihi wa dzurriyyatihi. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Kajian kita saat ini kitab Lubabul Hadis. Karena yang tauhid insyaallah tinggal satu kali pertemuan khatam. Kota khatam mari riyo-riyoan. Enak sekalian bacaan ya. Khatam kok mbok beli apa? Beli pindang kan lumayan. Beli tongkol ya lumayan. Bismillahirrahmanirrahim. Al-babu tasi'u. Utawi iki bab kang kaping 9 fi fadilati sholati jamaati ing dalem nerangake fadilahe salat jamaah. Wah iki fadilahe salat jamaah nek wingi fadilane adzan saiki fadilane salat jamaah. Bismillahirrahmanirrahim. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala dawu Ausa sapa Hurairah ausani paring wasiat ing ingsun sapa habibi kekasih ingsun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Faqala mongko dawuh sapa Rasulullah li marang ingsun, ya Abu Hurairah, sholli ma'al jamaah. Sholli salatu sira ma'al jamaati ing dalem sertane jamaah walau kunta senajan ana sira iku jalisan lungguh. Fa innallaha mungko setune Allah iku yu'tika paring sapa Allah ing sira bi kulli sholatin lawan saben-saben salat sabab khamsin ing ganjaran 5 wa isnalan 20 fi ghairil jamaati ing dalem liyane jamaah. Subhanallah. Salat jamaah niku memang luar biasa. Nggih. Salat jamaah niku ada sebagian yang menerangkan orang salat jamaah terus ada salah satu kadang sing gak khusyuk, ana sing sitoke khusyuk. Iki katut. Bener ya? Katut sing khusyuk. Makanya kan salat jamaah. Dari Abu Hurairah radhiyallahu an, beliau berkata, "Ausoni." Rasulullah berwasiat kepada aku, katanya siapa? Abu Hurairah. Apa wasiatnya? Beliau mengatakan demikian, "Hai Abu Hurairah, sholat awakmu yaitu sholat jamaah meskipun sholatmu lungguh. Ora iso sholat ngadeg lungguh. Ora apa-apa jamaah. Tapi aja salah. Lek makmume ngadeg, maaf kalau imamnya berdiri, makmumnya lungguh duduk sana mboten. Sing gak oleh iku lek sing makmumi imami lungguh, makmumi berdiri. Jangan dibalik nggih. Jadi yang dibolehkan itu adalah fa inna Allah yu'tika bi kulli sholatin sawaban 50 wa 20. Karena Allah akan memberimu setiap sholat itu 25 ganjaran. Oleh kabeh. Insyaallah akeh ketrimo. Impun lah husnudzon mawon. Akeh ketrimo. Gini ku mau. Masalah katut khusyuk. Fi ghairi jamaati. Tapi nek saliyane jamaah awake dhewe iki gurung tentu salat ijen iku gurung tentu awake dhewe iso diterima. Ya gurung tentu iso khusyuk. Tapi kadang-kadang ngomong salat jamaah nggawe kaos partai. Akhire Allahu Akbar sing kedua mburi Allahu Akbar coblos saya. Aduh. Ini jelas diwoco. Ini mboten.
terus diwaca mamu lolek salat jamaah nang masjid yo lek isak lambene aja sing ana wacaane. Mesti diwaca ambek wong iku mau. Lah ngoten to. Nggih. Hati-hati. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala sallallahu alaihi wasallam fadlu salatil jamaati ala salatil rajuli utawi keutamaane salat jamaah ala salatul rajuli ngatasi salat wong lanang wahdahu halai suwijine rajul iku khamsun ngungguli 5 wa sunalan 20 apane derajat-derajate wa fadlu salatu tatawwu'i lan utawi keutamaane salat sunnah tatawwu fil baiti ing dalam omah ala filiha ing atase nglakoni sunnah fil masjid ing dalam masjid kafadli salatul jamaati iku kaya keutamaane salat jamaah ala salatul munfaridi ing ngatasi salate wong kang ijen. Fadilah iku keutamaane wong salat jamaah ya daripada orang yang salat sendirian itu pahalanya adalah 25 nggih derajat. Wa fadlu salatit tatawwu dalam keutamaan salat sunat tatawwu di rumah ala sadia fil masjid kafadli salatul jamaati ala salatil munfarid. Jadi salat itu mau salat sunnah nang di masjid itu yang lebih utama daripada salat nang gone omah. Mamulo sing cedhek masjid, cedhek musala iku diusahakan teko nang masjid, teko ning musala karena pahalane beda iku lek nggo wong lanang. Dan ibu-ibu terus pundi ndelok-ndelok niate nang masjid niate apa lek niat salat ora apa-apa tapi lek niat kamar gelang gitu oh tadi gelang ya yo njaluk nang Pak Arifin ini Pak Arifin sampean tukone Pak boten ditumbasaken boten nate aduh Pak Arifin iki oh didol jari ini wes sampean doli lho Mbak sih nontek nggih niate opo cuma saya pesen lek jenengan ibu-ibu ten masjid ojo maca lek gawe minyak wangi ya minyak wangi sing biasa bae ojo sing rebel-bel kon nang masjid apa katene bowo dilingi-lingi mau mojud bobeng ya sang abang-abang bibi tapi nang endi hati-hati ya karena nanti apa akan jadi bahan penglihatan jamaah laki-laki ya biasa wae bismillahirrahmanirrahim budal pun pakaian yang sopan ya jangan terlalu banyak memakai wangi-wangian yang sekiranya menarik pandangan laki-laki. Ndak apa-apa ke masjid bagus. Nggih. Iki sing tiang-tiang jaler iki sing omahe cedhak alhamdulillah kula niku pindah nggih celak masjid kali celak musala. Saestu makanya sawen. Ketika saya pindah dari sini ke sana memang saya niat ya Allah lek kula pindah mugi-mugi sing cedhak masjid utawa cedhak musala. Alhamdulillah diijabah mbek Gusti Allah. Cedhek karo musala ya cedhek karo masjid. Alhamdulillah ta mriko kula nggih diparingi jatah ngimami. Padahal lagi kasih 6 wulan ten mriko kula. Gak krasa wis 6 wulan. Mari ini setahun, ngomong 2 tahun lu mikir maneh gitu kan. Boten curhat, boten. Nggih. Usahakan yang dekat masjid dekat musola budal alah mosok Persebaya budal nah masjid ada budal masa kaya mosok Persebaya nang nggone GBT budal wani tok ngono kan ya mosok nang masjid gak wani budal hah lho sama malah nduding nang barang niku aku ngono sampean kok malah sampean nduding Mas Andoko Nggih. Pun. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala sallallahu alaihi wasallam salatul jamaati kutubul ala salatul fardhi bi 27 darajat. Salat jamaah niku fadilahe
adalah lebih utama daripada orang yang sholatnya sendirian. Nih sholat dewe ku salah, ake mikiri. Jenengan lek jamaah, insya Allah ndak. Kenapa? Karena ada bacaan imam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Jenengan kusuk ngono. Lek Allahu akbar. Tuh, meneh wae cicilan. Ya. Bukunya anak kurung tak bayar. Arisan enggak loro. Lho kabeh mbok hitung entek amen. Nggih mboten? Ustaz, tapi lek jamaah katut dalam suasana pemane rame-rame saweneng. Mamula lek nang omah yo usahakan jamaah. Kali sinten kali bapake. Ambek bapake jamaah enggak apa-apa mesti nang omah. Nggih. Hah? Iya ambek wong tuane. Ambek mase ta. Separuh ngono lek guru rumah tangga semani mami unta katene. Seneng lah sampean. Nyewa imam tadi ini, rendah. Ya sekeluarga diusahakan. Saya sudah mulai mengajari anak saya ketika di rumah. Ya wis, kalau saya nggak ada di rumah, kamu jamaah sama adikmu. Bilang saya sama ke anak saya nggak gitu. Sholat sama adik, dipelajari. Karena pendidikan yang paling utama itu di dalam keluarga. Salah kalau jenengan pendidikan pertama itu harus dari sekolah, enggak. Justru pendidikan yang pertama harus didapat oleh seorang anak adalah di rumah. Nah di rumah disetting semua api, insya Allah kuat, nak joko kuat. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala sallallahu alaihi wasallam afdhalus sholati indallahi ta'ala sholatu subhi. Afdhalus sholawati utawi luweh utama-utamane pira-pira salat indallahi ta'ala ing dalem Allah taala. Pira-pira keutamaan salat indallahi ta'ala ing dalem Allah taala iku salatu subhi iku salat subuh yaumal jumati ing dalem dina Jumat fi jama'atin ing dalem sertane jamaah. Oh iki abot. Kata Rasulullah nggih, di antara salat yang paling afdal yaitu salat subuh dina Jumat karo jamaah. Oh. Salat subuh ki berat. Kenapa? Penak-penake wong turun jenengan lek kaji lek tilem nggih. Katene subuh ku umpan abot tangi, tenan abot. Rasane mripat kok dilem. Katene buka ki awang ngene. Apa maneh bareng buka ngene ketok guling. Yo dipancal maneh guling. Pemane itu udan-udan adem, mancal kembul. Gitu. Wah, di situ subuh ki termasuk utama-utamanya sholat. Tapi yo sing jamaah juga. Ngoten memang abot-abot wong turu ki penak-penake menjelang subuh. Pun ta? Paling penak iki turu ketika menjelang subuh. Kenapa? Setane teko kabeh. Oh nek ngoten salah setane yo gak iso. Kok katanya nyalano setan. Setan wis tugase kok. Nggak usah nyalano setan wis tugase. Ngotak kok setane. Ayo. Luru-luru bubuk lagi. Kadang-kadang ya kurang ajar. Bapaknya ditangani ambek bojone. Mas subuh. Salah krungu. Apa embu lho. Maksudnya embu turu maksudnya jenengan iki kok. Pak Arifin nate ngoten Pak. Ayo nggih. Kita ini sopo krungune embu. Tangi. Nggih. Di alarm. Kampan. Alarm dibuka dibateni turunan. Ayo dibiasakan untuk bangun subuh. Saya titip ke Mas Eko. Ya Mas Eko ya. Bangun subuh. Ojo ngganggu tok sampean. Sampean nek ngganggu tok kata polo. Ya, subuh tangi. Nggih. Jadi ini salat ya yaumul Jumat fi jama'atin.
Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala sallallahu alaihi wasallam man shalla salat subhi fi jama'atin summa jalasa yadhkurullah ta'ala hatta tatlu samsa kana lahu sitrun minan nar wa bari'un minan nar. Man shalla man utawi sapa iku shalla lamun salat sapa wong salat subhi salat subuh fil jama'atin dalam jamaah summa jalasa mengkono keri lungguh sapa wong yadhkuru hale nyebut sapa Allah ing Allah nyebut sapa wong Allah ing Allah taala hatta terlalu hingga meltei apa asam srengenge kana mungko ana iku lahu tetep kedue wong iku sitrum minan nar aling-aling saking neraka mabari minan narilan bebas sapa wong minan nari saking neraka. Nah iki masih makna iki nyuwun sewu jamaah niki dimirengaken sapa wonge sing salat subuh jamaah mari salat jamaah marung lenggah zikir la ilaha illallah la ilaha illallah astaghfirullahaladzim astaghfirullahaladzim subhanallah alhamdulillah wa la ilaha illallah allahu akbar baca selawat sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad sampai matahari napa muncul dari peraduan waduh muncul terbit apa kata Rasulullah maka dia termasuk orang yang terhalang dari neraka bebas dari api neraka lho golek surga gampang jane tiket swarga regane murah ya nanging akeh sing wegah lho niki tiket swarga niku murah kok kita nggak akan banyak mengeluarkan biaya tapi akeh sing wegah tiket neraka legane larang tiket wis ngene tok ae lho wis salat subuh jamaah ambek zikir la ilaha illallah la ilaha illallah astagfirullah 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 nggih iku iso menjadi satir penghalang kita dengan neraka insyaallah bebas dari neraka. Ini yang saya lihat memang subuh ini yang dipenuhi adalah oleh orang-orang tua. Iki sing nom-nom gak ono. Remaja-remaja umur 20 ngene ra ono. Ono apa mboten? Ora ono. Aku sing ketok ya Pak Nur, Barafiki, Pak siapa? Pak Arifin, Pak siapa? Pak Suid. Iku. Ada ibu-ibu ya Mbak Lili. Kata subuhan. Enggak, karena saya kalau datang ini Mbak Lili saya jogo. Lengki memang monggo. Bismillahirrahmanirrahim. Salatul Rasulullah sallallahu alaihi wasallam salatul rajul dan salatu wong lanang fi jama'atin dalam jamaah ikut tazidu fi sawluwi ala salati wahda ning atas salati rajul wa anta ala swiji absan wasina kelawan lima wasina lan 20 derajat apa derajat dan faida salat mongko salat sapa wong bi'adin ing dalam bumi falatin kang bentah fa atamma mungkonuli nimpurnake sapa rajul wudu ing wudune salat ruku lan ruku salat wa sujud lan sujud salat balagot mungko temeka apa salatu salati rajul ku 50 derajat in sakat apane derajate pun ki Rasulullah SAW bersabda, seorang laki-laki yang sholat jamaah ikut tazidu ala sholatihi itu bisa menambah yang namanya pahalanya ketika dia sholat sendirian. Sholat dewi itu pahalanya metitit. Maka sholat jamaah itu wakil. Berapa banyak? Khamsan wa isrin. Selawi. Fa'idha sholat bi'adin. Waktu sholat nunggu bumi sing panas ngono kuwi
Fa'atamma wuduha, sempurnakanlah wudunya, sempurnakanlah rukuknya, sempurnakanlah sujud. Jadi wudu niki hati-hati, nggih. Wudu niki ada tata caranya. Mungkin sudah dijelaskan ya sama Ustaz Abdullah ya. Dijelaskan ya. Soal ada wudu itu yang kategori membasuh, ada yang mengusap, bedanya ada bedanya. Oh, membasuh piye, mengusap piye, itu harus dilakukan karena bagian daripada rukunya wudu. Ruko itu sing piye? Ruko ya aja ngepir. Allahu akbar ngene. Allahu akbar. Itu dadi salat iki dene. Nggih. Biasane niku nek kawong katene traweh, wah sewoko banter ekspres. Apa? VVIP. Kelasnya VVIP bau banter. Kula nggih nate di ngimami tarawih ten daerah Kedinding mriku. Tak nggih. Mangke niki nggih salate 20 rakaat tarawih ini tambah witir 3 nggih. Tapi waktune tarawih cuma 20 menit. Wah, kaget aku. 20 menit. 20 rakaat. Iya kon. Mangke tausiane 10 menit. Terus kali witir nggih 5 menit lah. Tak hitung-hitung setengah jam hari misalnya saya ceramah. Sudah model piye jariku ini. Ya insyaallah. Nggih kula damel biasa mawon. Kecepatan ya ora apik, terlalu suwe ya ora apik. Gimana yang apik? Sedang-sedang saja. Wis gawe ukurane wong kene lah ya. Karena wong terawih iku bari terawih wis ono janji mbek wong. Wedi ono keperluan. Kecepatan ya ora apik, sama sing tuwek. Allah mbak klotak balungi muni kabeh. Kesuwen yo mesakno sing tuwek, apa gemeter dengkule. Sing ini. Ya sedih-sedih lah. Ngoten lho nggih, diukur dhewe piye ngono. Ah salat iki mungkin. Jadi sujud dong balaghat 150. Maka dengan menyempurnakan wudunya, menyempurnakan rukunya, menyempurnakan sujudnya, maka pahalanya bisa sampai 50 derajat. Makanya kadang-kadang kayak wiritan, muslimat monggo jamaah salat. Ganjaranipun 17 derajat. Sing teko sing siji. Baleni maneh. Muslimat monggo jamaah salat. Ganjaranipun 17 derajat. Imame lagi teko. Sampai tuhu setengah jam lebih. Keren akhirnya. Aku mundur alon-alon. Wong sak kampung teko kabeh. Kon kok gendeng ya. Nang masjid yo nyanyi. Yo diwale wis tukang adzan yo kok sing gendeng. Kon tak celuk salat jamaah aku kok derajat gak sing moro. Aku ndak ono parani. Soale sampel. Ayo. Yo jamaah. Lha ora gelem teko. Niki cuma intermezzo mawon. Lu bisa terjadi loh. Diceluk jadwal jamaah gak teko. Bareng ngono omong alon-alon teko kabeh. Ya Allah Gusti. Allahumma shalli ala Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Moga Rasulullah alaihi wasallam man adraka, man utawi sapane wong iku adraka menangi sapa man al jamaata ing jamaah arba'ina yauman ing kelawan 40 apane dinane yauman apane yauman dinane kataba mongko nyata sapa Allah lahu krana wa bara'atun minan nari iku bebas saking neraka wa bara'atun minan nifaqi lan bebas saking nifaq. Ini sapa wonge menemukan atau dia melaksanakan sholat jamaah nggih terus menerus selama 40 hari, kata Allah akan mencatat dia sebagai orang yang terhalang atau bebas dari api neraka.
neraka dan bebas dari yang namanya nifak kefakiran. Maka nilai kepingin sugih wis gampang. Artinya bukan kepingin sugih gitu ya. Kepingin sugih gak sholat toh ya kerja. Maksud saya dimudahkan rezekinya. Sholat jamaah 40 hari. Ojo pedot. Lu tat sing nyesir dos pundi? Apa kan kadang-kadang mimisen. Ya mimisen lereng. Bener lah nggih. Paham nggih mimisen nggih? Mas Eko paham enggak mimisen? Wis. Maksudnya apa paham? Pak Arifin paham Pak Arifin nggih? Mimisen maksudnya nggih. Nanti ini piye? Yo kok dilanjutno mari memang itu kodrat wanita. Ternyata lu alah entuk 22 dina lah kok mimisen. Yo larang dhisik. Engko marung lanjut 22 ditambah maneh. Ngoten. Setelah penak-penak. Oh, bismillahirrahmanirrahim. Qala sallallahu alaihi wasallam man tasabban man sallallahu al-bara daimi ing dalem subulan asar. Wah iki asar iki. Anda khala mengkamal puso wong jeneng ta ing surga begawe sabik lawan tanpa hisab. Sapa wonge salat antara salat sing berat iku mau loro. Salat sing berat iku dikatakan di sini dua. Satu subuh, satunya asar. Apa? Asar itu mengalah sarasen. Orang mulai kerja, langsung kesel, nyapu-nyapu, dalang gawe, nyetek bengek, ora-ora, ala blek-etek. Gitu. Memang asar iki lho. Subuh, jari ini subuh ngantuk, barang asar abot kan penggawean. Wah sing murid kok kerja. Ojo, jangan jadikan alasan. Memang asar iki kadang-kadang mau sing bolong. Mulai kerja. Kalau kita bisa memperkirakan, gitu. Memperkirakan. Tapi begini. Yang ngantor misalnya atau kerja di mana di pabrik, kita kan bisa memprediksi jam berapa pabrik tutup, jam berapa kita selesai kerja. Oh jam 3:30 katakanlah, kalau saya jam 3:30 ya sudah, jangan pulang dulu, sholat dhisik. Dikhawatirkan nanti macet ngene di jalan gitu, sholat dhisik. Ibu-ibu yang ngono pisan tanggang gawe di tepat-tepatno. Engko sholat dulu, mari sholat gak apa-apa danang gawe. Ya memang pekerjaan perempuan itu lebih berat. Saya merasakan betul itu. Pekerjaan perempuan itu amat sangat berat. Umba-umba, pora-pora, ngepel, nyapu, ngutusi anak, si masak, gitu, lempit-lempit, gosok. Tapi lek gosok pulau sing gosok kiambak. Oh iya. Terus kalau lempit-lempit kadang-kadang saya ya juga lipat-lipat baju. Silana sih, Pak Ustaz. Iki kan sing lanang berselingkuh. Aku gak. Jadi ya memang berat pekerjaan perempuan. Saya tahu betul memang kayak apa perjanjian apa toh berat memang. Tapi harus gitu, sholat dulu, habis itu nanti dilanjutkan bekerja. Hanya sama kita mau, waduh, enggak gak nututi asar. Memang sholat asar di asar itu yang dikatakan adalah sholat asar itu mengabot. Pun, bismillahirrahmanirrahim. Wa qala sallallahu alaihi wasallam man untami saban wa syahada kan sapa man salat jamaah yang dalam salat jamaah kata Allah mengkata sapa Allah taala lahu maraman dahiban halau kang budal lan baleni dahiban kang budal wala jangan baleni asyara hasanatin dalam pira-pira kebagusan wa mahanu lan lebur sapa Allah anhu saking man asyara sayyidin ngatasi 10 pira-pira Allah wa rafa'alan lurake sapa Allah lalu maring man asyara derajatan kelawan ing 10 pira-pira derajat. Di sini disampaikan bahwasanya ketika orang itu mendatangi atau melaksanakan sholat jamaah, kata Allah Ta'ala dia akan jatuh oleh Allah berangkat sampai pulang dicatat 10 kebaikan. Wa ma'anhu asra sayyatin menghapus 10 kejelekan. Wa rafa'an lahu asra derajat diangkat derajatnya 10 kali lipat.
Jadi panjenengan budal is ditulis, dicatat oleh Gusti Allah. Tambahi 10 kebaikan, dihapus 10 kejelekan, diangkat 10 derajat. Engkau mulai, ya ngono pisan. Mantuk saking jamaah. Nggih ngoten. Oh, tulis mana? Loh, jane yo penak pahala tok. Nggih, pahala tok. Apa maneh omahe aduh, kaya aku, aduh saya ngrene. Heeh. Aduh, sing cedek-cedek iki sing terutama barafi iki karek mencolot. Ki barafi iki nggih aja mencolot kamu tiba sampean. Ngapu biasa wae. Sing cedek-cedek eman wis lah wong sing cedek. Makanya saya teringat omongannya Abah Mas Dugi. Sama, saya kalau punya rumah nanti supaya dekat dengan masjid. Alhamdulillah, Abah Mas Dugi pernah gitu bagi. Pernah bilang begitu ke saya. Saya memang kepingin punya rumah yang dekat dengan masjid. Alhamdulillah keturutan saya ini dekat dengan masjid. Lemune kok gak nang masjid ya eman saya eman-emane. Mas saya kalau nang masjid tapi subuh gak tau ketok aku. Yo tembeler iki santri situ iki. Iki santri situ udah diruyah iki. Mau taruh yaim ya aku. Muga-muga mulai menisok jamaah subuh. Memang ya. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, la salata li jari masjid, la salata ala salatukum mawjud li jari masjid. Kedua wong kang tetanggan lho iki lho. Tetanggan dengan masjid illa fil masjid di angin ing dalam masjid lagi ngomong padahal aku. Lagi ngomong iki no hadis. Pun Rasulullah SAW sabda, la salata li jari masjid illa fil masjid. Orang yang dekat dengan masjid kok gak salat nang masjid diarani ndak salat. Ayo kan. Wong kok mbek masjid tonggoan. Nggih. Marung gak gelem salat nang masjid. Padha ae gak salat. Lho, ya apa? Itu tak aku sing ngomong lho. Hadis Rasulullah. Apa para iki? Gandeng, wong mana sing gandeng? Gak gelem nang masjid. Oh, padha ae jenengan ndak salat. Meskipun sholat nang ngene Muhammad kenapa? Tidak masjid tonggo ambek masjid. Ngoten. Wis budal ae, terutama sing sepuh-sepuh iki diutamakan. Enteni opo cuma enteni SK. Gitu. Enteni SK kan? Surat kematian. Enteni rekomendasi kan gitu. Lah nggih. Apa sing gak punya sing gak dindani? Kan pola. Gak usah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala sallallahu alaihi wasallam, salatul jamaah itu salat jamaah iku rahmatun rahmat wa hiya al-tawih. Jamaah iku khairun luwih bagus min dunya saking dunya wa ma fiha lan barang kang tetep ing dalam dunya. Wal jamaah utawi jamaah iku rahmatun rahmat wal furqatu utawi perpisahan adabun iku siksa. Ya Allah. Sholat jamaah itu rahmat wa hiya khairun, dan itu adalah lebih baik daripada dunia dan isinya. Terus sholat jamaah itu pun juga rahmat wal furqatu adabahu, perpisahan dengan yang namanya siksa. Jadi kalau panjenengan sami ayo sholat jamaah dijogo, okay. Sholat jamaah ini dijogo. Ya kalau memang jauh dari masjid ya dengan keluarga. Sendiri ke masjid ya dalam masjid. Wong sini memang jamaah yang ada di sekitar. Pun nggih. Alhamdulillah nanti kalau emang ngajinya dilanjutkan diinformasikan saja ke siapa. Ngoten nggih. Nggih. Pun kurang lebihnya mohon maaf. Saya atas nama pribadi dan juga atas nama takmir mohon maaf jikalau selama ini ada sesuatu yang kurang berkenan, sesuatu yang tidak sesuai atau tidak sesuai dengan harapan panjenengan. Mohon maaf yang sebesar-besarnya. Mugi-mugi kalau panjenengan sani saged ngelampaui bulan poso dengan penuh kesehatan lahir batin sampai poso ini tuntas dan bisa menemukan yang namanya Idul Fitri. Atas nama takmir mengucapkan taqabbalallahu minna wa minkum wa taqabbal ya karim. Kurang lebihnya mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.